ala adulukum ana ta ora nuduhake ingsun kum ing sira kabeh ala asyadikum ing atase luweh banget-bangete sira kabeh luweh kuasane amlukum luweh kuasane sira kabeh linapsihi marang awak dhewe sira kabeh endal ghadabi ing dalem nalikane muring apa sira kabeh ora kepengin ingsun nuduhake wong kang paling keras ing antane sira kabeh yaiku wong kang luwih bisa nguasane nepsune nalika muring wong sing paling kuat berarti keras maksudnya iso sing kuat wong sing paling kuat yaiku wong sing iso ngeker nepsune nalika muring nalika nesu dan wong biasa atine penak wae gak muring iso gak nesu uga ada nih gue nek lagi muring cara ngomong mesti yo nek gak dikeker sakarepe gue cara ngobah yo sakarepe wong muring niku nek lagi nyekel piring yo gak ya ibu emang piringe tak tuku meh gak iso ngeker ora ngono lho tak banting mesti kelang aja di anu, aja di ajangi piring. Paling sampean nek cara muring ngono ya. Ndang ngene kruwes lambemu ngono pae. Nek kruwes lambe ngono kuwi, Bos. Nyekel piring. Lah iya kuwi ngomong kruwes lambemu. Ini termasuk cek cul. Ya. Sing jaba kuwi bedhek dah. Ya gak digedhekkan. Ya kamu. Dadi wong sing kuat niku ora kok wong sing iso njunjung barang berat ning sing wong kuat niku wong sing iso ngeker nepsune nalika nesu. Dadi nek nesu dikeker aja diumbar dituruti. Nesu pengen banteng tenan, nesu pengen gajul tenan. Kemen ngampleng tenan, pengen misuh tenan iki jenenge ora iso ngeker nek wong nesu kepengin misuh ora sida misuh wong nesu kepengin banteng ora sida banteng iki jenenge iso ngeker nepsune niku wong kuat